barang numpak sepur-sepuran barang tuh lah gambar itu loh rekotan yang jelas ini loh reka ayam wayo barang ini. Medun, Tulipa, TPI, yo TPI, untuk piro mas, salah sih untuk piro, untuk piro, oleh seket, seket apa basket, seket basket, dari kos medun, taiki, awak EJW, gasa-gasa apa lo, yo, yo, lanjut nengko yo, lanjut lo dewi yo, oke oke oke. Bongkar, bongkar iwa. Ini lo pengin. Jalan. Wes. Dan kanggo resik-resik. Kasak lur. Jene kuli, wes ngene iki. Nang wedok ya kutil, nang ana ya kuli. Wes nek terlalu kok. Gasai bener sih. Eh gasut no kon pe. Iseng-iseng mau lur ta iki lur. Iseng ngelebono ta ra, Kak? Iseng ngelebono ta? Tugas adalah ngeron-ngeron ini. Bekas ai? Kene. Eh, bekas ai. Pagi jam 7.
ngeresiki mesin lur, ngeresiki mesin. Aja lali. Aja lali, subscribe kan like yo, share. Komen capek api. Ini kita yang mentolo senam, berang, numpak sepur-sepuran. Berang telo lagi bareng iki lho. Rek kota ning jero ngene iki lho. Rek ayame wayo, berang ngene iki. Sing wedo. Iya. Wedo ya senam. Heeh. Berang. Pak supur-supuran Pak odong-odong. Bojone cer. Kelas suara ora kelar. Eh klepotan kene. Kabar. Iki barang ya pe wayor kae. Cewek numpak supur-supuran. Senam barang. Tarung. Tarung, dia pun iki. Banyu. Lapo lagi niat sama tarung. Wis. Tarung. Lho ngene iki lur. Cek wedok ya numpak sepur-sepuran. Ya senam rekane wayo barang. Ora ana jero glepotan ngene iki lho. Delok iku. Ana delok iku lho. Delok iku. Ah, beresi lur, gesek yo. Digesek ben resik Mas ya. Ah, jero ono le kowe le. Diku turu biasane ngene esuk diku turu yo. Bengi. Esuk. Bete iki wong iki diopae kok iwak boso-bosoan wis gelem lur kon gesek-gesek. Ya wong ora buta. Siapa sih buta tukang gesek-gesek kapal iki lur?
Bupai wak bosok-bosokan gak apa-apa gelem wong iki. Awas. Ya, sitae wong iki lur. Nah, kon kesek-kesek kapal iki diupai wak bosok-bosok gelem. Nah, iku yo. Nah, iki diupai wak bosok-bosok gelem. Ayo. Para nok. Kake lur sing butar sik-sik kapal lur. Kuli Mas, kuli to. Kuli Mas, kuli. Ya, wak sing-sing kapale pengen resik. Iki murah meriah. Murah meriah wis wak bosok-bosok lah gelem. Diupai wak bosok-bosok gelem iki. Rombongan khusus wong iki monggo sing aping resik kapal, opane iwak-iwak bosok. Iwak tetekan, monggo. Spesialis tukang resik-resik. Bermula terusan? Bermula terus. Ngopi.